Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini sarean bos. Ini sarean layak. Oh iya. Wih lho kok wi piye to wi kok wi arisan wae nglayat kok malah ngruwel ngono wi lho. Kok wae nglayat to malah ning arisan selamatan opo piye to jane wi kok. Kok bodoh. Bogeng ku lho. Kenakna. Wis selamatan opo piye ning ngono ya. Peteng bin kurang masuk. So. Ngerti apa? Teman-teman seru. Masa nglatih, Lis? Masa pelatih, Lis? Ipin lo jalur jere. Lah konsep gerak sih. Sabrak, Lis. Sabrak, Lis. Iki lho. Iki apa iki jane arisan mau ngumpul apa to niki lho. Alamat. Iki polisi kok di. Polisi ngoneng ya. Alamat sih. Nanti kering cowopet. Kowe wi nganu gawe ndang anu. Pasir kamu rungokne to. Piye to, Ser? Nanti telepon kering lo cowopet barang niki wis oke iki dhewe kok. Gak ada kayak sing anu ngurusi kandang sih ya. Panggil mangane. Matamu. Cak goblok. Akeh dong kayak sing ngurusi kandang sih. Lah mungkin. Jeneng par gini. Busana kamera ngono. Jadi tangan kanan iku. Lah ya kayak repot ngurusi kandang sih penting kandang sih lagi rene kok. Wis par gini. Wedhus ra payu kok. Lah we ngenyek we. Wedhus iki irian we. Ora gambar ula we. Kowe wi kaya piye to wi? Endi ta segone kok renek sego malah minyak to. Lho. Nyutur welu. Wong manusia. Apa to, Cek? Nyereno kelinci atau sah telak. Ngenyek wi kok kelinci wi lho. Nyereno kelinci atau sah. Ora ngono gas. Sekitar rumah curiga karo sapa? Nyapa? Wis karo lho. Aku terang genjot wonge nek kono. Ijine dawu. Karo Mbak Roh, Mbak. Roh. Ya nek karo Mbak Roh juga apa-apa. Ya iya kuwi. Kowe kono gelem. Gelem. Nek karek pelimu sak piro? Peline sak sekokok. Motor listrik lho. Sapa to? Ben iki wonge Bang Layat masih. Lumi Ludi Lukiles. Iya le. Kenal kok kanca sekolah SD kok. Mosok kanca SD. Iya. Ya biasa aku terang ngangkrak kok. Aku iki ngangkrak le. Ngangkrak piye to? Urung oleh-oleh terus. Lah golek ora kok? Golek. Iki nganu lho, selirane iki. Selirane dulu. Golek wi STW gak apa-apa le. Golek wis sing sepadan RC. Londang wae duduk lho. Beng lho. Lah takoki beng, takoki beng. Maksud sode kek. Sode berngono. Tapi ini termasuk awet enom. Kita cilik jolane terus ya sakut. Wajah gamane malih. Nek wong jere fontone cilik tak gede. Salahe jere. Itu aku jere. Tak cecek raimu. Tak cecek dasmu. Kecil kan lucu. Cangkemmu wonge gak lucur gak iso badok le kok sok. Kau ya? Oh, kabeh wonge tak cecek raimu lho kok. Nah, delok. Kasu ya. Kok daya-daya iki. Rasa-rasa we rasa sepil matamu. Kayak urang ngono, Pak. Cangkemmu nek lah. Bang. Wet wil. Iki wong cok dekek orang mata wis wek lho. Po, kowe dhewe tak dadi foto ning kipi no. Ya pas kata marung. Pak pas ning warung ya. Kaya ono dekek urang ora? Ya cangkemmu tak cicek raimu lho kok. Matamu sing roh le sapa kok. Doyo. Jingane. Doyo, Kipin sapa ya? Payuman kertas ciri-ciri lho. Kowe Bang. Wong. Lho piye to kowe pasang anu le. Bek salah Mas iki. Kowe gasah. Aneh-aneh salaman. Lah iki lho gas. Kowe gasah nyepil foto-foto tak cek raimu. Tak cek dasmu lho. Enek satu sedoyo ya sing iki. Ya mbok telepon Oh, tak dewe doyo. Tak cek dasmu lho. Cekan kowe. Kowe nyegar wong.
Delok kaos iki ora ngerti wae kok. Bukan ya, berengono ae kok wonge kok. Tentara cowok podo anggota. Tara iso sak menir kok paling. Kuwi to, Pong. Terakhir intel ngene iki, Pong. Iso gak Jawa to iki. Saya tahu biar tahu kayak polisi dicek Oh. Intel bagian masak, Bos. Kok aja sepi lho kok. Apa gari mau ora enek Dulu iki cilik, Bang. ora duwe kabel ora duwe. kamera niku. Ora duwe. Tak vlog iki sampe. Iki lho cah kipit cilik iki. Wis nyapa to isin. Aja le. Wi armatane tanggane Armate tanggane itu. Wis nyapu kok. Mateni wis dibunuh. Bocah apa? Raimu. Nekesne terus iki. Wis ngono. Kabeh cilik to dek wong lahir kok. Koli iki. Sapa? Doyo ki. Terus Pak Iman. Sing loro cek jojok loro gak ora. Ke biyen nganu le sapa ya cilian? Aku tak amat iki. Yo, apa menok dengkek urang kok piye ya. Sangkem kok dengkek orang. Oh, emangane kok dengkek orang. Ngomong kok dengkek orang. Penting kerapat ngene ngopi le kok iso kok dengkek orang patake. Wis biasa kok, Bos. Nggih, Mbah. Mbah Sakun nek kono, Bos. Oh, Mbah Sakun. Ya, lho, Pak Rana. Menunggu anu nunggu kayangan, Bos. Mbah Sakun, Bos. Nek lho poki kon nglayat bang runtel kok ngene iki lho. Iki kok jam 8 jene. Cek, jam 8 to. apane Oh alah gak goblok. Mayite ku jam 8 blok. Konten ngopi ya. Yo paling sih enak acara paling kuat. Alah dulu teh Jakarta iki paling piro to? Bapak yo pesawat wis dulu. Pesawat apa? Pesawat tok kene Jakarta kok. Kita mang gendirane sama no. Sik kurang ah. Golek preng sesuke. Sesuk dina Jumat lho. Setu apa minggu ngono ya? Setu minggu. Setu ya ki mau masang gendera, Bos. Iki sapa iki? Kang Jon, Bos, teko. Kan benturan apa? Ronan Kang Jon. Terima kasih Mas Jon. Lho Jon ada kok sekar rene lho. Nglayat bose, Bos. Ki Kang Jon. Siapa? Jam 3 lho. Jam 3. Nek anu ning ko jam 9 jam 8 nek kuwi teko. Kalah malah teko. Bojo iki Kang Jon, Bos. Ada kok ngeronan, Bos. Iya toh jenenge temane yo. Teman Kipir malah jam lincur. Malah pupuk apa? Ada ngeruwel. Malah pupuk. Udah ngeruwel niku lho kok. Selamatane bedal. Ki selamatan kuwi to iki jane. Rono. Moh aku nek kene nyantai kok ngonten delu teh kok. Langsung dengan wong akeh iki. Loh, badak iki jane golek apa to ning kono kae? Golek wangsit sisir. Mosok golek wangsit. Ngene Mbah Yai Takif. Majemah. Iki malah jemah apa? Cek. Jemah apa? Jemah lagi jemah pon. Jemah apa ya iki? Jemah pon wis jemah pon. Jemah pon iki to, jemah pon. Rambut lagi dung. Iya. Kowe gombel badak. Kowe gombel so. Itu lho badak, Bos. Ki menunggu nopi teko ke Jakarta, Bos. Sakno ning rumah sakit terang dino ya. Nek 5 dino ya. Yo jembah malam apa? Malam jembah. Wis minggu ku enek kok. Ya 5 dino, malam dino, Bos.
Iki nglayat Pak Berno. Ya apa beda kok wis ngono. Vlog sore hari. Gambar Mbah iki kailange apa ya? Asal itu barokatuh.